ing pranojo sing sepepatenan deman pindha cengkir kadhe pirit nyayang lagi boleh dibolong Kak Madya ing minangka setunggaling sarina tunduk pentul ing sapinggir rekmo Bubli, senyum Bu. Senyum Bu. Senyum dong. dicapai podo kabar paling berbiar Ora wis sawet bisa iki. dibilang gandeng calilo yang dinaretes yang sesuatu nomor kepada kawan mandur yang sebisa Ojo dumateng panjenenganipun Bapak Kuswati Bapak Dalian ngaturaken atur salam taklim kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangkep kaping kalihipun sinarya saking panjenenganipun Bapak Dalian sekalian. Kula kinen ngaturaken kemanten sekalian. Nurin nggih Roro Ayu Sofiana Dalasan Bagus Jaitu Nur Hidayatullah. Ingkang sampun kaijabaken rikala wau injang wanci jam itu mapan wonten ing Gumbangan Cepaka Sawit Boyolali sampun pinanggih wilujeng lakonen dalem punika nuwun dawuh kekalihipun kawula aturaken sowan dhateng dukuh bentangan mugi samangke katampiya